akhirat. Pasti. Jadi gak oleh ragu. Ya. Hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ya. Jadi wis gak usah ragu. Cuma sing dadi pertanyaan kula sampeyan niki napa? Kadang kula niki ya sik ono, ya, mesti ono griming-griming. Merinding. Lah isin, ya. Jadi sik iya ta lah niki lho. Mangane setiap Rabu wejangan-wejangan yang diberikan oleh Yai Syadullah sebagai guru kita semua memberikan semangat, memberikan himbauan, terus memberikan sampai detik ini beliau tetap semangat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau diberikan panjang umur, diberikan kesehatan zahiran wa batinan, sehingga sakit memberikan ilmu wejangan-wejangan dimati kata sedaya untuk bisa hadir terus dan terus di dalam majelis Tajul Muslim wa Ta'lim. Kalau kita cekak semanten napa ingkang kula haturaken semata-mata kecintaan kula dumateng panjenengan sedaya menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun agung pangapunten. Akhiron summassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur nuwun sanget. Kula tertarik datang satu statement yang dinyatakan. Ya, semua ini adalah hasil pikir-pikir. Tanpa berpikir tidak akan bisa maju. Kalau contoh akan ya. Isinya ini kenapa nih? Biyen 10 tahun yang lalu wong Pandaan ngomong gendeng bae banyu putih didol. Ya. Hampir semua kabehnya acak aku ngomong ancem ngene didol, goblok yang tuku. Tapi dengan semangat yang tinggi dipikir nih, pakai otak. Pakai otak. Ya, mboten pakai dengkul ya. Dengan dipikir, bahkan waktu niku aku satu hari di Pandaan hanya laku tidak lebih dari 10 galon. Sing membeli wong sing ngerti-ngerti. Ya, nun sewu. Wong Cina. Ya. Wong wisatawan asing. Tapi saat ini sampean ningali. Ya. Ya. Ternyata hasil pikir-pikir itu membuahkan satu mahakarya yang ini. Mahakarya. Sing sampean sedot iki ya. Sejak produksi wong Jawa, suket teki. Ya. Cap orong-orong, ya. Barang dipikir bagaimana menciptakan satu tembakau yang bermutu, menciptakan aroma yang kuat dan bisa membuat kesan tersendiri pada hati pengguna atau konsumen, maka lahirlah rokok yang demikian sak bungkus ngalahno regane beras, ya, bahkan dari berkorban, ya. Kembali kepada jamiah ini pun tidak bisa gelondong kayak neker, ya. Paling kapan gini, ulang-ulang nonton ke awal paling gini, ya. Nggak, maksud kita kalau hadirin doyo, ya, semua karya-karya agung para ulama menghasilkan karya Tajul Muslimin, menghasilkan karya Rotibul Haddad atau ke atasnya lagi, para hadirin doyo tidak bisa lahir tanpa dipikir. Kegiatan kita yang dirintis kurang lebih sudah 25 tahun tidak akan maju demikian saja tanpa pesertanya, aktivis-aktivisnya ikut berpikir bagaimana menciptakan kegiatan yang betul-betul tidak bisa dimungkiri para hadirin, para ibu-ibu yang sepuh-sepuh terutama. Peranan Tajul Muslimin yang memiliki generasi mudanya lebih banyak, walaupun yang di depan ini tokoh tua-tua kabeh, ya. Nah, tua, ya, udel tak mendukur, ya. Ya. Tapi semangatnya, niki pula, ya. Nek wani meledak mercon, bisakah suara kita melebihi mercon yang kita ledakkan? Kalau kita mengangkatkan mercon ke atas, bisakah semangat kita di atasnya mercon yang kita lambungkan di atas? Dan ini tidak akan mungkin terjadi tanpa kita sendiri mulai berpikir ke dalam, mengintrospeksi diri sampai di mana perkembangan kita. Berapa kali Tajul Muslimin khatam,
berapa kali kita bacakan, berapa yang nyantol dalam hati kita, berapa yang kita amalkan. Jika tidak ada demikian, jauh panggang dari api sing kering kita ucapaken nggih. Kepingin maju manggang satene nggih. Satene nggih ngene Sukorejo, genine nggih Bangil kono. Kok mateng-mateng nggih. Nggih, jauh panggang dari api. Mekaten mawon supados tambah semangat, monggo kita pirengaken tausiah sekaligus support nggih saking Ustadz Ainur Rafiq sebagai tokoh Tajul Himin Sukorejo sekaligus ketua Front Pembela Islam. Kepada Ustadz Ainur Rafiq dipersilakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala wa may yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nutihi ajran 'azima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad as-sa'ili ummatihi bi salahil ma'adi wal ma'ash. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad qad khilati adrikni ya Rasulullah. Dumateng para hadirin, para hadirat, para bapak, para ibu ingkang minulya, para asatid, para alim ulama, wabil khusus dumateng guru kita sedaya Ki Haji Sa'dullah Basuni, Ki Haji Abdul Manaf, Ki Haji Khalid Muhammad dan beserta asatid yang lain yang tidak bisa kita sebut satu persatu tanpa mengurangi kehormatan. Tentunya telah banyak kita lalui mulai pembacaan zikir, sholawat, pembacaan doa Hizib Nasr, Hizib Bakhir, Maulid Burda, dan diterusakan pembacaan Maulid Nabi Muhammad SAW lewat Simtud Duror dan Maulid Tibai. Tentunya para hadirin, para jamaah ingkang berbahagia, kita sampun pirengaken napa ingkang dipun aturaken dening Shahibul Bait, bahwasanya orang ingin sukses itu harus siap berubah. Berubah itu memang berisiko, gini. Berubah menjadi baik itu memang berisiko. Sing asale betik kepingin temen risiko. Dikunem wong waduh kate dadi wong temen paling seminggu. Waduh dolah ceramah paling iso ngomong tok. Nggih. Jadi setiap orang yang ingin sukses, ingin maju, ingin ke depan lebih baik, itu beresiko. Disindir wong, dikunem wong, atau si dodol PT ae ceramah, lho ngeten kan. Ngene mboten? Gak mondok ae ceramah. Tapi napa para hadirin, para jamaah yang berbahagia? Setiap orang yang ingin berubah menjadi baik itu beresiko. Yakin kalau saya. Dan lebih beresiko ketika orang itu tidak berubah. Lebih berisiko nonton. Tambah elek, tambah dino tambah elek, iku tambah berisiko. Lah kula misalnya para hadirin, para jamaah, konco-konco ingkang nom-nom niki, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala merintah para nabi, para rasul, iki Allah memberikan fasilitas lewat mukjizat. Dadi nabi dikon dakwah nang ngene kaume, nang Allah dibekali mukjizat. Siapa orang yang disuruh Allah Subhanahu wa taala, contohnya para nabi, para rasul, maka setiap kesulitan yang dialami akan diselesaikan oleh orang yang menyuruh, rupanya Allah Subhanahu wa taala dibekali mukjizat. Wonten ing dalam Al-Qur'an dipun aturaken nalika Nabi Musa dikenging dakwah nang ngene Firaun, ketika para tukang sihir iki wis nguncalaken, melemparkan tokatnya menjadi ular,
Nabi Musa rada grogi. Nyaline rada ciut. Fa'aujasa fi nafsi khifatan Musa. Maka Nabi Musa rada ndrodok melihat perwujudan tongkat yang dilempar oleh tukang sihir menjadi ular. Akhirnya ya nopo? Allah Subhanahu wa taala matur kulna la takhafu innaka antal a'la. Wahai Musa, janganlah takut. Ojo wedi kon, sak temene awakmu sing bakal menang. Niki lek Nabi dikon dakwah dening Allah, dibekali mukjizat, tongkat menjadi ular, tongkat dipukul membelah lautan. Dan sebagaimana para nabi-nabi yang lain, kalau Allah Subhanahu wa taala, para aulia usholihin ketika dakwah duwe keramat, duwe kemuliaan, duwe keistimewaan. Nggih ngoten. Nabi duwe mukjizat, para aulia duwe keramat. Lah kalau misalnya lek kaya dawa lamang kepin berubah gak duwe apa-apa kalau misalnya. Lah lewat majelis Tajul Muslimin setiap hari Rebo keliling dengan pembacaan zikir, hizib nasor, hizib bakir, kita ingin memperoleh apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada pendahulu-pendahulu dakwah kita. Kita ndonga, ya man ajabanu khamfi qaumi. Wahai zat yang mengijabahi sing nrimo dongane Nabi Nuh ngalahkan qaumi. Dadi njaluk kula saya. Enggak duwe apa-apa, nggih. Iya ta, Dun. Dikai mujizat zaman. Gak dikai. Keramat mboten. Lah lewat donga niki kita kepingin kecipratan sebagaimana yang telah diberikan Allah kepada para nabi, para rasul, para aulia. Lewat donga, ya man ajabanu khamfi qaumi. Ya man radda Yusuf ala Yaqub. Ya man kasawa dzurra Ayyub. Ya man qabila tasbih Yunus bin Matta. Niki jaluk kula saya. Ono sing wasabbitna wansurna wasakhir lana hadzal bakhra kama sakhartal bakhra li Musa. Ya Allah, sampean tetepaken, sampean tulungi, sampean tundukaken ya Allah. Segara niki kados panjenengan nundukaken nanggene Nabi Musa. Wasakhartal jibala wal khadida li Daud. Sebagaimana panjenengan Gusti nundukaken wesi, nundukaken gunung nanggene Nabi Daud, panjenengan ugi maringi dhumateng kula kaya ngoten iku. Lho mulya napa mboten? Mulya. Dadakno para hadirin, para jamaah, kalau misalnya kepingin ambil bagian apa yang telah diambil oleh para nabi, para rasul, dadakno jul-julan. Maca hizib gak gelem. Maca wirid kesuwen. Apa kalau misalnya? Andalane napa? Jadi oleh karena itu para dai Allah ketika menyampaikan yang hak, melarang yang batal, sementara tidak ada pondasi apa yang disampaikan oleh Nabi lewat mukjizat, tiga enak mukjizat, para aulia lewat keramati, kalau misalnya lek cul-culan, lembut kalau misalnya, ngene mboten? Ah niki. Dadi ayo khususnya sing nom-nomi. Bergerak terus, tapi gak tahu maca wirid, gak tahu maca zikir, gak tahu ndonga, cul-culan, lembut kalau misalnya, ngene mboten? Pasti niku. Dadi ayo khususnya sing nom-nom saya pun dikemawon, ayo perkuat kula misalnya iki keimanan iki lewat apa yang telah dicontohkan Allah Subhanahu wa taala sing dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala nani para nabi, para rasul lan para aulia sholihin. Mugi-mugi ingkang sekedhi niki ndadosaken tambahan khusus kangge kula lan pangastaya ingkang nem-nem. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan semakin menambah semangat kula pangsaya. Salajengipun agar lebih semangat lagi, wakil dari pemuda akan berikan sambutan juga yang akan berusaha menambah support dan semangat kepada yang terhormat saudara Abdul Nafi. Dipersilakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana bi abdihil muhtari man da'ana
ilaihi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana labbaika ya Rasulullah labbaika ya Habiballah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad ya Rabbi warzuqna sahadah ya Rabbi khidna bis sa'adah dumateng guru kula lan panjenengan sedaya ada ilawah al ustad Sa'dullah lan sedaya pemimpin-pemimpin Tajul Muslimin ingkang kula hormati. Kula sangat boten pantes ngadeg wonten ngriki keranten napa? Keranten tasih wonten tiang-tiang ingkang berilmu. Lek kula niki termasuk sami mawon kali panjenengan tasih padha rusake. Tapi kita sedaya gak terima dadi wong rusak. Sik kepingin dadi wong apik. Bener kula rusak, tapi kepingin dadi apik. Kala wau diterangaken teng Ustaz Dolalan Ustaz Rafiq memperingati kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW. Monggo kita tauladani Nabi Muhammad SAW ingkang napa Al Habib Abdullah bin Alul Haddad nerangaken. Kula cuma nerangkan setunggal mawon. Terus Al Habib Abdullah as-sa'adah lin nabi, kebahagiaan, ketenangan, kesuksesan hanya diciptakan untuk Sayyiduna Muhammad. Wahai para bapak-bapak, lek sampean kepingin duwe anak sing sukses, kenal no Sayyiduna Muhammad. Keranten terus Al Habib Abdullah as-sa'adah lin nabi, laulaka ya Muhammad lama khalaqul aflak, gak tak ciptano dunya surga kecuali karena engkau wahai Nabi Muhammad. Gak tak ciptano neraka hanya untuk orang yang membangkang kepada Sayyiduna Muhammad. Orang yang jauh dari Sayyiduna Muhammad diciptakan neraka. Lek kita kepin duwe anak sing sukses, bahagia, enak uripe, cidekno, kenalno ambek Kanjeng Nabi. Tapi lek kepingin duwe anak disiksa, uripe gak enak, nelongso dunia akhirat, silahkan jauhkan dari majelis Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sholli ala Muhammad. Wahai orang tua, bukaan pikire pemutur mate, atine bukaan utahe as-sa'adah lin nabi, kebahagiaan iku diciptakno kanggo Kanjeng Nabi. Lek kepingin anake bahagia adakno hadir nang majelis Kanjeng Nabi gak dioleh, gak duwe utek menclek terus susah satu utek PKI ya iki PKI sentek tapi si ono ding ngene wong ganengane akeh sian wong Sukorejo wong tua sing utek PKI buak anak itu kula ngaos serbuan ojo melo nak meni ujian ojo kebengen kademen ojo padalan as-sa'adah lin nabi, kebahagiaan iku Pak Bu diciptakno kanggo Kanjeng Nabi. Tak sampean kepingin duwe anak sing uripe enak, bahagia, sukses, cedekno karo Kanjeng Nabi. Mangkane terus Ustaz Abdul Mana bau jauh panggang dari api. Subhanallah, jauh panggang dari api. Semerapa sampean? Jauh panggang dari api. Niki mawa sate ini sampean delek ini iso mateng. Lek ana wong tua ngenengan model ngene nyate sate ini dalam buri, wong apa jenenge? Wong apa jenenge? Yaiku wong tuae sampean. Yaiku sampean. Kepingin duwe anak uripe enak, bahagia, gak ditele di majelis Kanjeng Nabi. Gak ditele nang ngene madrasah Sayyiduna Muhammad. Tambah ditele di SMP, SMK, SMN. Di kursus nodok. Lek iso gak usah ngaji nak, kursus doa. Sekolah nang Pluto, sekolah nang ini luar angkasa, gak bakal bahagia, gak bakal sukses anak sampean. Karena apa? As-sa'adah lin nabi. Lek kepin duwe anak sing sukses, duwe anak sing bahagia, cidekno ambek mawa niki.
lek nyate cidakno ambek mawae, ojo delem mburi. Tapi lek kepin duwe anak sing apa? Sing diadab, duwe anak sing nelongso, soroh ana pabrik, ya delem mburi, ojo delem majelis Sayyidina Muhammad. Tapi lek kepin duwe anak sing sukses, bahagia bersama Sayyidina Muhammad, cidakno nang ngene Sayyidina Muhammad. Semakin anak cidak, semakin anak kenal erat dengan Sayyidina Muhammad, insya Allah dan pasti bakal bahagia dunia dan akhirat. Mugi-mugi mawon sakedik niki mboten manfaat kanggo kita sedaya, sehingga akal-akal kita dibuka oleh Allah, hati kita dibuka oleh Allah, sehingga kita dekat dengan Sayyidina Muhammad, bahagia dengan Sayyidina Muhammad fid dunya wal akhirah. Rabbi fanfa'na barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi anara jami'al wujud bi maulidi sayyidil anam. Ahmaduhu ala ma aulana minal in'am wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunji qailaha minal kurubil idham. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh dhus syafa'atil uzma yaumal istiqam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alladzina sabaquna bil imani wal islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dzarratin alfa marrah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, terutama para habaib, para tokoh masyarakat, wabil khusus pembina Jam'iyah Tajul Muslimin, juga alhamdulillah penasehat Jam'iyah Tajul Muslimin. Hadir pada malam hari ini Bapak Kiai Haji Khalid Muhammad, juga para kader-kader kita. Tadi kita dengarkan sambutan dari Cak Dola, umpamanya Ustadz Abdullah kok sangano kedukuran. Ya, sakarepe nyeluk Cak, nyeluk Gus Dola, Yai Dola, padha ambek nih Ustaz Imam nih, Gus Imam, Cak Imam, Kaji Imam. Niku hal yang masalah lumrah.
adalah penggodokan. Penggodokan. Nggih. Kula terus terang teng mriki bicara napa wonten lek umpama teng mriki muni Cak Dola, Cak Rafiq, Ustadz Rafiq, Yai Rafiq, ya. Pak Manap, Pak Guru Manap, Yai Manap, Cak Manap, macem-macem sakarepmu. Lek cara teng Tajul Muslim wis biasa. Niku ibarate nggodhog ngoten, ana sing nyugokno kayu, nyugokno mawa, ana sing carang, penggodokan. Sing penting ojo rumangsa lara. Siapno awak untuk digodhog. Dan ini pasti sama lek mboten buka aib mboten. Sampeyan Ustaz Imam niki sadurunge hiziban melijo jam 3 kulaan nang ora. Duwe bojo. Melijo bangkrut dodol tempe. Gimana mboten? Lho mboten buka aib. Bangkrut kulak kayu. Entek bandane baru hiziban ben bengi. Ana kok nono wong. Lah lek wong-wong sing ngero dulure, oh sing iku arek mlijo wingi ta iku saiki mulang ngaji. Sakarepmu. Lho. Sing dodol tempe wingi dadi kiai saiki. Sakarepmu. Sampai tutuk ziarah Madinatul Munawwarah. Nyeluk Gus KH Imam Samsuri Caib iku cangkeme wong-wong. Pokoke gelem digodhog. Sing dadi masalah iku raimu dadi apa? Raimu peran dadi apa? Ke endi? Kerja apa? Andil apa? Iku dadi masalah. Nek masalah Cak Gus iki proses. Ingat, jangan Mbah Kiai Toha Bandar Waktal Kiai Jamal Sedo niku prihatin beliau. Kiai Jamal niki termasuk santrine Mbah Kiai Hasyim Asy'ari angkatan terakhir sing maos Bukhari niku. Terus Mbah Kiai Toha lek dados kiai niku derek lek asal pinter ngoten gampang, alim niku kathah sakniki. Tapi terus Al-Imam Abil Hasan Asyadzili la yakmulul alim hatta yubtala bi arba'ati asya. Dak sempurna wong alim, wong ngaji, dak sempurna hatta yubtala bi arba'ati asya. Henggo diuji perkara papat. Sama tadil ada akan dipisui wong-wong sing gak seneng. Ngaji lu siap no awak untuk dipisui wong. Lan jogo-jogo awak ojo sampai nang Allah Ta'ala bagian didadekno misu. Naudzubillah min dzalik. Ojo sembayang dadiyo PKI, dadiyo poe dadiyo. Ojo misui wong ngaji. Kilawanu, wahai Allah, apakah yang engkau katakan Sayyidul Anbiya wa ajallul asbiya wa akramul khabaib adalah Nabi Nuh? Qala Nuhum biyanju minal gharaq. Bukan wahai makhluk-makhlukku, justru Nuh
sebab barokah hadzal habib selamat saka kerem wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqarib lan ancur wong sing nentang Nabi Nuh teko keluargae lan sanak kerabate. Wahai dulur-dulure wong ngaji, ndak melok ngaji ojo melok, tapi jogo cangkeme, jogo atine, ojo sampai mungsuhi wong-wong sing ngaji. Riko gak sembahyang ojo sembahyang, riko gak maca ratib haddad ojo maca ratib haddad, cuma ojo ate bicara rasan-rasan tentang rotib. Pung-pung durung disungsang nang Imamul Haddad. Wong kafir rampok nih lho, salah ratib haddad itu katene ngerampok, katene bulldozer krungu. Aslahallahu umural muslimin, syarafallahu syarra. Ojo diterusno iki. Iki wong lek kon ganggu sing duwe bakal gak trimo iki. Wis awak dhewe nyengkre ae golek selamat. Wa yahliku lan kerusakan sapa man wong khalafahu kang nulayani sapa man ing Nabi Nuh minal ahli saking keluarga anake Nabi Pak kurang opo wal aqarib sanak kerabat sama tatil ada. Wahai khususan jak dola siapno awak riko kanggo dipisui wong-wong sing gak seneng, siapno lek ditelok nggih seneng kayak mriki niki nggene wong ngaji kula yakin makmure langgar mriki enten Mbah Tamam enten mriki nggene wong ngaji ana Pak Salim termasuk Bapak Yaktola Abdullah bin Salim Masya Allah dudu asegap Al-PTI ndak apa-apa enten mbok wara sampai mati nih wis niat haji dina Selasa tokoh penggerak Tajul Muslimin nih mbok wara nih kok omahe ana njuk Habib Rizik Habib Rizik ana Habib Sen njuk Habib Sen mbok wara nih mriki ini pantes lek dihormati enten Pak Hadi sak mbok naik ngene wong ngaji-ngaji sampai tuwek tetep ngaji mulai kula cilik golek sawu nggo woncor mulai anak ketok sik elek-elek rembes-rembes mboten kok sakniki arek wedok-wedok niku biyen gede-gede sik guyu golek sawu bareng rembes-rembes sakniki wis ricik-ricik lucu-lucu ya kelas 4 wis nyekel HP halo lagi ngapain lek biyen masih wis gede ya gaya bodoh golek sawu bareng nggih atus bareng lho nggih sakniki nggene wong ngaji memang sampai tuwa nggih terus munculno arek seneng cuman terus Mbah Yai Toha siapno awakmu wong alim lek wong alim lek wong ngaji lek memang ngaji siapno durung dianggap wong ngaji kan lek durung dipisu mriki berkumandang bangga kula ni bangga malah perlu dikai penghargaan lungguh kan sampai esuk ndelok nyewane terop iki persiapan ini mboten sedina rong dina setahun oleh ngapalno niku sakna ilzam kita Allah ini setahun gak apal-apal. Lah maklum aja dodol PT ilzam idhab ngono tok. Ilzam idhab terus gak apa-apa. Terus gak bondos, gak dosa blas. Salah lho sing dosa sing ngrungokno. Dudu sing muni. Pidato sakarepe. Lho, niki patut ditiru. Patut. Lek kula sampeyan ojo ana gek bagian sing mang sama tidak ada. Lek kula sampean ana sing bagian misui. Naudzubillah min dzalik. Pertama lolos. Nggih. Yai kula pun mboten ngereken. Ya Imam.
Loro. Malam matil asdika dipaido kanca, dipaido dulur, dipaido tangga, dipaido. Lho, melijone entek kiai saiki. Dodol ning gak payu dadi kiai saiki. Temenan ta iku? Nanti wiritan barang ngerentes dari saya takokno. Niku kabeh kita lalui. Dipaido dulur, dipaido. Iki kanjeng Nabi. Sinten Abu Jahal? Sinten Abu Lahab? Pertama, wong sing gak seneng. Loro, lah niki perlu gek ndi sama. Sami, mboten beda. Telu, wa ta'nil juhal. Dicacati wong bodho-bodho. Wong sing gak ngerti mesti nyacat. Wong gak ngerti mestinya. Nah, tergantung. Wong sing adep-adep terus sederek nabi kok. Kita iki wong rusak, kepingin nabi. Mau usah kepingin nabi gak boleh. Nah, cek ketang jare wis bakul rokok wong becak main kerja maneh. Dakwah, dakwah ini kabeh wong berkewajiban nyampaikan aja-aja. Urusan dibuka gelem utawi mboten niku mangke urusane Gusti. Nah, teng mriki lah al ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran itu apa jare kangelanmu. Seberapakah pengorbananmu untuk Sayyiduna Muhammad? Urusan dianggap ikhlas gak ikhlas engko nomor buri. Jalan terus. Kalau nopo sama tadil ada kuat, malam matil asdi kok kuat, wadonil juhal kuat, sing terakhir nomor 4 wa hasadil ulama. Didrengkeni padha wong alime, lek kelas wong alim. Lho, napa enten tiyang alim niku drengki? Justru sing paling kathah drengki adalah wong-wong sing ngaji. Alim padha alime. Mangkane siji dina iblis niki ketemu wakila ten Ihya diceritakan Nabi Isa. Otong-otong dagangan koyok kate perpekan ngono. Iblis kate nanti kon. Kok sik akeh stokmu iku? Apa iku? Iya iki dagangan hasud iki. Akeh numpuk stoke iki. Sik payu. Just iki sing paling laris. Kon go nanti. Pemesene wong khusus-khusus iki nang pondok-pondok, nang majlis-majlis taklim, nang imam-imam langgar, nang mimpin-mimpin tahlil. Iki pesen kabeh iki. Sampai napa? Stoknya paling akeh, wah paling laris. Terakhir wahasadil ulama. Terus Mbah Yai itu lho lek Mbah Yai Jamal niki pun sampun teruji ngadepi perkara sekawan niki. Lek kula sampean kabeh ngalim-ngalime mungkin ndukure Mbah Kiai Jamal. Cuma terujine perkara papat niki durung karu. Nah, dadi dumateng kanca-kanca ayo bangkitno kabeh. Sapa ae? Saged. Lek jare wis bangun dolah kuwi iso, mosok aku gak iso. Lek terus sak imam kudu megendeng. Megendeng aja direken pidato wae. Aja direken. Ya.
Lek terus nafik sakarepmu kon kate kerja pabrik, kerja cuma satu, bergabunglah di majelis Rasulullah. Kon nang pabrik sakarepmu, kon nang pasar sakarepmu, kon nang sawah sakarepmu, pokok aja nganggur. Ya. Bergabunglah dengan majelis Rasul. Lah kanggo apa? Nepakno akhlak-akhlak bagaimana bergaul nang wong tua, bagaimana bergaul nang kene. Nah, niate di posisi nikilah kula sampean bakal menghadapi gejolak petang perkara wae. Ya. Ya napa? Jalan terus. Cara prinsip Tajul Muslimin, sir wala takif. Jalan terus. Jangan berhenti. Apapun yang terjadi. Terus lek kepengin meningkat. Ojo mandek, napa saged lho. Koyok ngimpi. Sing penting semangat dikobarkan terus. Lek masalah celukan, ilokan koyok wong godhog ora. Anggapan sampean daginge. Kayak carang nyang tambah barak maneh, blukuduk maneh. Kayak sirap maneh, kipasi terus digodhog nikulah sing namene sibghatallah. Wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun. Lah niki gemblengan Allah. Paham niki? Dadi kula sampean kabeh leres sing dikatakan mau. Kabeh bisa ngeten iki teko napa mau? Mikir lah sampean buka hikame Al-Imam Ibnu Athaillah Al-Fikratu Sirajul Qalb. Pikir-pikir iku lampune akal, lampune ati. Fa idza zahabat mongko tatkalane ilang apa pikir-pikir fala ida atalah berarti uteke wis ilang. Berarti lampune wis ilang. Sampai nanti malah kenduren nah. Takono wedok-wedok. Lah ndak terus disigar, ditaleni rupa Jepang. Digodhog, disogono. Bareng sigar gak ono isine. Lho, pundi anu? Mumpun kula kethoke sawah kula jukuk kula taleni malih, cek kaya ana uteke. Padha wong-wong iki dikopiahi apa? Cek kaya ana uteke dikopiahi. Padahal apa? Kosong. Lho kok ngambil kopiah ganti malih. Cek kaya ana uteke. Lan cek kaya ana uteke. Tadi fala itu gak ono lampune. Lek wis pikir gak ono lampune bisa. Wong mboten repot. Mboten repot. Nirokno gek mriki kali bergabung ana kaca kisip. Wah, lek sonten kula sik melok sing mari magrib. Wah, manten magrib kula sik nglembur mari isa. Wah, lek manten isa kula sik jam 10. Wah, sing jam 12 sakarepe. Kepegel mari subuh ono kabeh. Waduh mantu subuh iki biasa anu kula sik mbeleh dereng mari duha. Wah lek yang monten kula sik teng peken mari beduk ono. Manten beduk kula dereng duki gawe dhewe jam 2. Gak ono wong aru-aru kaya mriki niki. Gak ono wong aru-aru. Moco jam 12 gak apa-apa. Kecuali ada peraturan pemerintah nih. Speaker harus dimatikan ganti salon. Ganti salon. Kari mele. Loh. Jadi kanton mikir ngoten tok gak. Lho nggih. Gak ono, leres terus dikatakan gak ono. Lho lek wong kelase ngene iso mosok gak iso. Lah karimene wis sampean. Apa bagian toknil juhal, bagian awak dhewe sing juhal? Apa sing bagian maidu? Apa sing malam matin sama tatil ada? Bagian misui. Nah. Kanten mele.
Dadi sing bagian misuwa terus sampai terus memang cangkemmu digawe kanggo misui wong-wong sing apik-apik misuwa terus. Lek perlu gawe speaker. Lho, kan lagi TV niku bagian dicat terus dakocan main terus. Angribet ngoten ngomane. Tiki Winky, Hello Kitty diulang tahun terus. Bagiamu wisan niku. Terus sing bagian Wirdul Lati, bagian gizi, bagian ojo mandek kalah mbek Hello Kitty. Kantun milih ngoco kok cangkem kuwi bagian misuwi wong. Lho ngono tak lho. Ojo mandek sampean. Lek memang digawe bagian nomor siji. Lek iso kolaborasi ambek Hello Kitty bergabung ngono. Lah niki. Terus malam matas dikok bahkan maidu terus. Keliru lek atik sekedar tok sampean. Durung sikatan esuk misuwa wis. Dobelan kurang ajar terus ngono terus. Terus. Wis bahagia. Lah kari milih. Bahkan drengki terus. Iki wis bahagia. Jarene ono kabel plus minus. Sama tak oleh asan positif negatif pokok ojo disendeni. Nah, positif negatif. Bagian apa kon? Positif apa negatif? Pasti ono. Iya. Sama dangan-dangan. Kari melet tok. Dadi ojo gak aneh. Nek ngene gak aneh. Oh. Lah ngamek sing positif lek ngono. Lho, apik ngamek sing positif. Lho. Ana ngamek sing positif. Lho, lah kare ngono tok. Dadi ojo dianggap aneh. Kejadian sing kaya ngeten iki plus minus iki memang Allah ciptakan napa? Sesuai dengan penggodokan. Tinggal kita di mana kita akan digodok. Nah, digodok atau bagian godok. Jalan terus. Apapun yang terjadi. Nah, sir wala takif. Korbankan semuanya dengan niat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Nah, niki aman iki. Ojo dianggap aneh, biasa. Nah, iki lek cara jarine Mbah Toha wau gampang lek masalah wong ngaji. Cuman nah durung dianggap sempurna lek durung ngadepi perkara krana sing dawuh niki Al Imam Abil Hasan Asyadzili terus Mbah Toha Imam Abil Asyadzili paring resep yen kowe tatak mapan ora bingung ana obat Iqra Hizbun Nasar wa Hizbul Bahar ditambah ambek Mbak Yesaritin wiwitono hasbunallah wa ni'mal wakil. Sebab ini perintahi Kanjeng Nabi. Mboten enten kata terlambat, waduh Pak Ustaz, kula nipun sepuh. Pun tuwa kula niki putu-putu. Sampeyan semerap. Penghargaan bola dunia wingi teng Swiss niki. Penghargaan bola dunia. Nggih, enten bintang. Bintang napa? Bintang dunia nomor 1. Terus nomor 2. Bintang sepak bola wanita. Tim terbaik. Subhanallah. Wartawan tertua. Umur 154. Masih energik meliput kejadian-kejadian bola. Sehingga memajukan sepak bola di Jepang. Umur 154. Seiso Jepang, Brasil, Afrika, sik diliput dengan dikatakan foto ini Shinjuki Kagawa. Wartawan gak oleh disebut sakjane niki. Ana tempat-tempat rahmati nyebut jenenge malun iki gak oleh niki. Shinjuki Kagawa ni wartawan tertua. Meliput mulai tahun 54
Piala Dunia oleh penghargaan. Kula sampean sik 30 40. Kula pun ngadepi tuwa Ustaz. Alhamdulillah, muga-muga ndang matek nggih. Al-Fatihah. Kula ini mboten dugi mboten apa Ustaz, ngadepi tuwa niki lho kula niki. Ngrenyeng-ngrenyeng sikil. Alhamdulillah, muga-muga ndang parah nggih. Al-Fatihah. Kagawani 154 wartawan tertua. Ya, masih sik ngeten-ngeten sik nyekel anu, sik motone gak ambek kacamata, diliput kirim Jepang, Afrika sehingga mendapatkan penghargaan. Dalam sambutannya, penghargaan yang saya terima ini sudah sangat pantas. Bertahun-tahun saya menggeluti profesi ini sehingga mampu mengangkat olahraga sepak bola di Jepang sehingga bisa menggeser olahraga yang lain. Kalau bukan karena pengorbanan saya, subhanallah, semangat. Sik durung ono apa-apane lho sampeyan. Umur 45 munduri tuwa ya saya kula niki. Napa dobol ta? Napa? Gak ero sampean wong Jepang kagawe. Sik teko Jepang nang berhasil terbang meliput ya. Subhanallah. Coba ayo renungan. Pantas dengan jerih payah, pengorbanan, bahkan tidak cukup hanya pengorbanan, sampai merubah. Jadi untuk perubahan wajah olahraga di Jepang memang tidak bisa hanya dengan diem, harus membutuhkan pengorbanan. Kalimatnya sing oh ngene wong luar negeri 154 jasa ngene lunggune gak senden ngunduri tuwa awak dhewe ya dadakno rektor PKI iki durung tuwek wis menuwek muga-muga ndang dadi tu aja ngaku aku tuwek awak dhewe wis tuwa awak dhewe cek sing nom-nom ae cek sing nom-nom ae gak gelem deh wong barak gak gelem ndak mau meskipun tua ternyata akhirnya dipilih wartawan tertua terenergik di dalam meliput olahraga. Lu kita ngambil gambar termasuk sang pendiri Tajul Musim Misbah Sangang Bolu iki wong ana terus wong kaya kowe 200 ora mundur to apa kowe ambek sikil apa kowe ngaji kok ana disusul ngono iya ambek sikil ngene apa ngaji kok ana disusul kowe wong kowe 200 ora mundur ana langgar subhanallah umur 90. Dadi sampeyan aja anu wis gak nyang ngono ae. Aja ati ngapundhen mundur-mundur tuwa. Aja ati mundur-mundur tuwa. Aja wis alek jenenge mang kirimen terus ditahlili ngono. Gaon mbok waras sampe penceng sampe anu. Dongaaken Gus pun pecah teng pengajian subhanallah. Mbok waras gak tau muni sik tuwa ngono gak tau. Melok-melok subhanallah ya sik nyambut gawe nggawa gedang lek ngaji ada gak tahu gak nggawa oh coba seakan lari-lari niki lho sing ngelempit-lempit karpet tolak-tolek lho beto ya biasa sembarang niki kula beto mawon arep niku lari-lari subhanallah lho nggih oleh napa semangat niki lho sama takon arek. Jadi bukan karena masalah faktor usia semangat itu, bukan karena faktor ekonomi, bukan karena faktor keningrat, bukan. Memang semangat. Jadi aja didadekno maklum awak dhewe gak ono motor. Maklum mbak wara gak duwe motor. Sampeyan takon putu-putune.
Sama anak-anak. Lho nggih, sama anak-anak. Gak ono. Artinya alasan apapun yang kita haturkan itu hanya karena kemalesan sing ono di awake dhewe. Lah iki mesti tercambuk anak putune Bapak Tamam, anak putune Mahin barang iki. Nggih, sing sampe nandin diteko terus anak putune Mbok Wara, anak putune Wak Hadi, anak putune Pak Salim kabeh niku iki wong ngene wong apik-apik kabeh. Lamun gak apik gak bakal ono lah langgar. Umpama duduk wong apik ya wis didol langgar niki. Kok oleh ngoten. Ngoten. Lho nggih, wong apik-apik rek anakku sik sembah gak ado-ado lho ngono lho. Diwarisi cek dadi napa wong ahli salat, wong ahli zikir, wong daya-daya. Lah kula sampean anak putune kari nguripno tok. Durung karuan kula sampean duwe sawah wakaf langgar sak meteng durung karuan. Durung karu. Emat. Emat. Tapi mbah-mbah kita wong tua-tua kita tetep maringaken. Supaya apa? Supaya siji manfaat eru lek kapan anak putune iki wong tuane ahli salat, ahli ilmu. Nomor loro nih supaya tetep fadilah iki tetep diperwadai sampai mati. Wala tajidannahum akhrason nasi ala khayat wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasana wa ma huwa bimuzakhzihi minal adzabi ayyu ammar wallahu basirum bima ya'malun. Ayat 96 surat Al-Baqarah ayat 96. Muhammad terus Allah Ta'ala jadi lo niate kan peringatan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau teng Sayyidina berjanji diterangkan annal i'tina bi maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min a'zamil qurbat wa dzalika yakhsulu bi qiraatil Qur'an wa it'amit ta'am wa qiraatil Qur'an wa qiraatil qasaidin nabawiyah. Nah, termasuk iki dalu niki. Demi keagungan ingsun wong-wong Yahudi iku mesti dadi wong kang paling loba marang urip. Artinya apa? Wong Yahudi ngaku lek kapan surga iku lek mati bakal mlebu surga, pasti mlebu surga. Terus Allah Ta'ala perintah, si coba marang Muhammad, kongkonan mati ya dek. Ndak bakal gelem dek. Sebab wong-wong Yahudi ku wong paling seneng urip. Lan luweh loba marang urip katimbang wong musyrik kang ora percaya anane dina baas. Wong musyrik Yahudi luweh nemen lobane apa soalé? Bab dhek mati ngerti lek pasti berhadapan dengan azab Gusti. Lah wong musyrik gak percaya, golongane wartawan Jepang lah gak percaya. Apa ndak ada gitu? Ndak ada hari baas-baas, ndak ada. Gak ono. Yang semenjak yang saya dengar itu ndak ada gitu-gitu, ndak ada. Loh, jari ini wong Jepang memang gak percaya. Gak percaya ono dina Pak. Beda ambek wong Yahudi. Karena dewek nih ngerti yen dewek nih bakal mlebu neraka. Naudzubillah min dzalik. Yen wong musyrik ora ngerti yen dewek nih bakal mlebu neraka. Karo sebab ora percaya anane dina baas. Dianggep besok mati terus ono bal-balan maneh ngono. Rame koyo ndelok
meliput ngono dek. Gak ono ngono-ngono. Mati yo, Mak. Mati. Sebagian wong Yahudi ono kang kepingin bisa duweni umur 1000 tahun. 1000 tahun. Anggene nggih, anggepe yen umure 1000 tahun banjur bisa nyingkrihake siksane Allah saking awake. Anggepe Allah Ta'ala ora pirsa apa kang dilakoni. Allah Ta'ala pirsa apa kang dilakoni. Besok Allah bakal balas apa kang dilakoni. Anggepane wong Yahudi gak percaya. Jadi saenake wong musik gak percaya. Ngomong sak ucape, tingkah sak karepe, nyambut gawe saenake, ndak usah dihukumi. Oh udah, gak percaya anane pembalasan amal. Tambihun. Wong Yahudi iku wong kang duweni kitab tuntunan urip saking Allah, iya iku Taurat. Yen wong musyrik iku ora duweni kitab tuntunan urip. Yen wong Yahudi iku percaya anane akhirat, nanging yen wong musyrik ora percaya anane akhirat. Ora kenal kejaba urip ing donya. Dadi yen wong musyrik loba banget marang donya iku ora aneh, maklum. Ya, maklum dadi gak wayah bal-balan tengah wengi ya. Subuh-subuh bal-balan, final subuh-subuh, penalti sola-sola, gak ono urusan, gak kenal adzan. Maulud iki ono si game, gak diurus, gak kenal maulud iki apa? Rabiul Awal, iki Idul Adha, iki Idul Fitri, iki Ramadan. Nah, gak kan? Wis pantes mboten aneh soale musyrik ya. Karena donya iku kang dadi swargane, krana iku memang kesenengane. Happy, yang penting happy. Sing penting seneng. Urip sak karepku, iki montor-montorku, duit-duitku Dek, sak karepe. Maklum wong dadi yen wong kang duweni kitab tuntunan urip saking Allah kaya wong Yahudi kang nyekel kitab Taurat lan wong Islam kang nyekel kitab Quran nuli luwih loba marang donya esuk sore rina wengi tansah mikirake donya iku terang banget bener gak nandindi ana ki mbali mek ngene tok ya apa ya awak dhewe iki nyambut gawe gak mlaku-mlaku ya apa awak dhewe ngaji sarasen bondo gak ono yo sapa sing kena dijak kerja sama SMS mana ya apa ya mari waduh tidak terkirim entek bisa gak iso ojo dikira wong sing kedonya niku sangen anggap gak embong duduk sing omah-omah sing ngene luwih nemen luwih parah sing modele koyo sujud suwe bareng gak boleh napa kabotan sing dipikir sampai sujute ojo dianggap tahajud min athari sujud ngono duduk lah artinya apa jarene mriki sampean dikritik nang Tajul Muslimin dikritik ya lek wong Islam nyekel kitab Quran nuli luwih loba marang donya artine ndak ana urusan maulid ndak ana dakwah ndak ana rotib ndak ana hizib ndak ana burda penggawean tok sing diurusi lagi takokno ae KTP-ne.
takon Pak RT Pak RW kon. Wis agama Yahudi. Apa kok gak tau ketok? Lek sik tertulis Islam ya tak susul lah melok. Wis mulai kok gak muncul-muncul. Ya. Sik takono sik Pak Demo. Napa? Gak ngono KTP ini bukan. Lek sik Islam berkat ikekno. Lek wis Yahudi ojo. Ya. Biasa Yahudi gak ru berkat. Wis gak ono berkat-berkat itu gak ono. Sama nangan-nangan itu. Ya. Esuk sore rino wengi tansah mikirake donya. Ya, iku terang banget eleke. Ani. Dadi terus sampean kali saged ningali teko ayat iki. Wala tajidannahum akhrasan nasi ala hayat wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasana wa ma huwa bimuzahzihi minal adzabi ayu ammar wallahu basirum bima ya'malun. Paling boten dadi eling-eling. Oh, mangkane maca Quran iku dadi obate ati. Sampai kapan awak dhewe mikir-mikir ngene tok. Padahal awak dhewe iki cekelan Al-Qur'an sampai terus paling ndak dadi pengeling. Ndak diwaca paling ndak dadi pengeling niki lah. Napa? Kula sampean walau terbatas maca tok ngene sik iso nampa pengeling. Lah terus jarene Cak Dol memang dipikir-pikir, jangan cuma ojo angan-angane kaya lagune Gomblo niku. Punya mobil bagus diangan-angan. Ojo. Punya rumah tingkat diangan-angan. Iki wong gendeng iki. Wong kan ATM full diangan-angan. Gendeng iki. Kan areke teko diangan-angan. Dudu angan-angan ngene iki. Terus ya diangan-angan. Iki Gomblo iki mengkisahkan wong gendeng. Lah sing akeh ngene arek nom-noman iki, sing obsesi dadi artis, obsesi dadi pegawai, obsesi dadi direktur, obsesi dadi wong sukses. Cuma ya mau diangan-angan. Ya. Dadi tenan wae obsesi tok. Oh dibakas rencana kita memang ini. Diangan-angan. Wis aja kakean ngono, endi wong gendeng enak hari ke kampung iki ngene kabeh generasi kita nih. Generasi kita nih. Nggih. Sampeyan delok ambek rambutnya model. Sing penting kan atine. Diangan-angan. Kita ngono tok. Sing mindset gak karu-karuan, sing penting atine awak dhewe. Enggak tau oleh ambek wong. Diangan-angan. Ngono tok. Endelok ki embong-embong. Gak ono. Sing padahal sing kita tumbuhkan iki napa? Iman dan langsung nyata, yakni napa? Langsung man amila sholihan min dzakarin au untha fa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Sumpah sapa wae sing amal soleh karya bagus ibarat bengkel ahli bengkel man amila sholihan wis pantes nyandak bengkel, mekanik nyandak mekanik, pertanian nyandak ahline pertanian, perdagangan ahline sholihan patut untuk pertanian ini. Ojo dek man amila sholih duduk wong sing sujud ruku duduk tok niku artine dagang kudu sing ahli dah. Dek yakin dengan iman pasti
Allah Ta'ala sumpah, sumpah aku tadi Gusti Allah tak kei urip sing mboten repot. Niki undang-undange Kul man kana aduwwan li Jibrila bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.